Dadi yogane TJ iki sing khusus sing balung. Sing balung. Anggere romone ngene iki, engko mulih iki yogane sing balung loro iki pijet. Tangane ngono. Oh, ora le ya. Le. Tenan wae. Iki nek longgar sampene ning omah nutuki tembaga. Oh, ngono. Iya, wis aman. Aman berarti. Nah, sing kuat ya, Pak? Sing kuat kuwi ya? pijeti ae. Ya ben kaya. Ya ora apa-apa, ya resikone nyambut gawe ngono kuwi. Tok rekoso. Rekoso. Aja lali to balengku. Mukaman nangis. Jadi aku kan
kelabuane to, iramane iki 350 km per jam.